wangi maca sholawat pisan ning Kanjeng Nabi karo Gusti Allah dibales 10 sholawat. 10 sholawat saking Allah dhateng hambane niku arupi rahmat, welas asih. Kula yakin niki nek enek sing duwe kesusahan-kesusahan apa mawon hadir teng tengah-tengah majelis mriki, insyaallah susah ilang. Insyaallah kangelan apa ae, angele niku ilang, mulih saking mriki bakal dadi penak kabeh. Amin Allahumma amin. Wah niki bo enak niki wis ana enteng penak. Iki tak semak tak ngaji sik ya. Nah, mbok selawat aneh lho. Wis mbok dum-dum iki, wis ora usah suwi-suwi engko ngajine. Wong kula ning YouTube wis akeh ta pengajiane. Lah iya, wis suwi-suwi malah denger. Dadi kula niki rewemen. Kula nek ningali ya iki lho beh cocok neh nek wakil bupati nom lho, benau. Oh masah lho, iki lho dilan ya Allah, kudung-kudung ireng bodho mawa kabeh. Yang wakil bupati ganteng men berarti ini ya ta. Masyaallah. Dadi kula nek ningali Pak Jilatif putrane niki, Mas Alfi niki. Lho, Alfi putra niki maksudnya Mas Alfi niki lho. Alhamdulillah niki aktif niki. Dadi omahe galek mriko ngaji teng griya kula malam Selasa, malam Jumat. Ijik kober-kobere kuliah teng Malang. Ya Allah, nyantunaken mugi-mugi Mas Alfi niki saged nerusaken perjuanganipun abahe Bapak Haji Latif. Masya Allah, kula marem banget galu niki marem bungah. Bungah kula napa? Iki pengusahane yang lumpuk, pejabate saking Polres yang lumpuk, wakil bupati yang lumpuk, pejabat lindu-lindune yang lumpuk, masyarakat yang lumpuk sak menten. Niki kula pengin ngejek niki kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi niku nate dawuh niki dipun riwayataken kalian Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karamallahu wajhah. Sayyidina Ali niku dawuh, "La yazalu ad-dinu wad-dunya qa'imaini." Artosipun apa? Agama karo donya iki akan selalu berdiri tegak madamat arba'atu asya'a. Dengan empat hal. Ketika empat hal iki jek kopeng, insyaallah agama Islam iki ora ambruk, insyaallah donya iki ora ambruk. Dadi awake dhewe iki yo beragama penak, nyambut gawe yo penak, bisnis yo penak, jenengan iki urip yo nyaman, obah sak obah yo nyaman, ibadah ning ndi yo penak, aman. Gak enek radikal, gak enek apa. Ini ketika kita itu terus melanggengkan madhamat arba'atu asya'a. Selama masih ada empat hal. Lah sing badhe kula jek ne dalu niki niki. Ah mira dimireng niki. Patang hal niku napa? Yang pertama adalah madamal almiyau la yabkhuluna bima hu la yabkhuluna bima huilu. Madamal almiyau la yabkhuluna bima huilu. Sing pertama adalah selama orang kaya niku wau mboten pelit. Wong sugih niki loman. Wong sugih niki gelem aweh. Lah, masalah pelit maksude pelit niku pripun, Gus? Pokok uang niku nek ra gegem, nek gegentot napa? Nek wong pelit iki gegentot ora mambu. Paham gegentot ora mambu. Gegem banyu ora ketes. Dadi blas cara wis duwe dhuwit, ana kon ngenekne acara ngene yo gak gelem. Nah ini tapi kalau yakin ini Pak Haji Latif ini buatan pelik belas ini Masya Allah ini ini coro yang ini acara ngerti ini dihentaknya wake pilih gini kok ini mobil Alfi Putra ini karo saudara Idam ini lah tapi krono yuk pancen timang lo man pengen bungah nih masyarakat Renggalek nikmat sing wis dititip nih ning Gusti Allah niki wau ora dinikmati dhewe gin iso dinikmati wong akeh akhire diundang nih sahabat Idam main gitar lumayan ganteng akhire wong galek ya iso menikmati termasuk karyawan iki dadi lah niki terutama kudu ngireng iki lho wong nek nyango wong awak ket man masyaallah pengen jajah-jajah lah agama karo donya iki ora bakal ambruk lah pokok madamal almiyau layak kholu nabi ma'kuilu wang sugeh-sugeh gelem loman nek dawe Imam Nawawi al-Bantani loman tengriku niku pripun niki pak sah wakil bupati ini
yang kita ngerti kok panjang kudu-kudu sing dibelai sing di kudu sing diperjuangin sing di nek sing medit-medit ngono kae wis ora usah e izin penak-penak ora usah medit impek dhewe ngono gegemtut ora mabu ngono kae lho wis kuwi ora usah ora pate open ngono tapi nek ngeten-ngeten kudu ditata tenan lah nek miturut Imam Nawawi napa ai layam nauna min ikta isail mimma atahumullahu taala wala yamnauna wajib alaihim wala yamnauna wajib alaihim sing diarani wong sugih sing loman niku pripun yakni adalah orang yang memberi kepada orang yang membutuhkan uang sing aweh karo wong sing membutuhkan lah mboten kok kula ngelem-ngelem tak ajirati mboten niki nek pomoran ngurus karo masyarakat galek ora sir ngundang niki mending ning omahe dhewe wis mung ngundang apa senenge Pak Haji Latif ki apa ora mungkin ditunjukne ning masyarakat ini ya ora mungkin dadi yo wis dinikmati karo keluargane dhewe ngono ae cara wong selatah ngono dinikmati karo aku iki ditundang ning omahe dilebokne kamar kan pidato ning kamarmu lho Mas Alwi yo ora wis ngono Gus pidato Gus ini nyalang. Tapi krono wong iki mah ngerti apa sing dibutuhne masyarakat. Wah, saiki cah nom-nom, iki nek ora ditekakne wong pusat bahaya. Generasi penerus bangsa iso mletre-mletre. Ngelingi alun-alun galek iki nek malam Minggu masyaallah sing gandeni judune wong liya akeh. Wong e teko? Sing tukang gandeni judune wong liya iya. Bocahe teko? Wongnya teko? Lah, iki bahaya. Akhirnya karo Pak Jiwati dipikir, "Beh iki nek ora tak undang ning pusat, bahaya be NLA." Enek derane kok ya dada-dada lho. Wes munjungan iki. Saudara munjungan, saudara munjungan. Wonge teko enek drem mawa. Oh, senggekno. Muten pisan kamerane. Lekan. Beh, kowe iki jan aku iso mengok kadung kene gaya pidatone kono ning Istana Merdeka. Lah kowe loro drone ya. Ngawah-ngawah ya Allah. Rakyate masah tenan iki. Nah, aku jane yo gumun tapi gaya biasa. Mantuk-mantuk ngono. Masahe sekali yo gumun kaget kali. Tapi yo wakil bupati yo gaya. Ya. Jadi sing diarani wong sing sugih niku pripun? Sugih sing loman niku. Ailayamnauna min iqai ayam ya Allah ya Rabb ya Karim. Ailayamnauna min iqai sa'il mimma atahumullahu taala. Walayamnaunal wajib alaihim. Wong iki mangerti apa sing dibutuh ning masyarakat e. Wong iki butuh pengajian. Bahkan kula nggih mireng beberapa waktu yang lalu, satu tahun yang lalu ulang tahunne Alfi Putra, iki yo pengajian to. Gus minta tenggriyane mriko nggih to. Lah iki sing bener yo kene iki. Uwange nek dititipi karo Gusti Allah rezeki sing akeh, iku ora dinikmati dhewe. Dipikir, wah lingkungan iki butuh apa? Wah, ngundang apa? Ngenekne acara napa? Dene kok engko wae zakat, zakat iki yo rata. Lah ngoten niku. Lah kaya sampean iki kadang urung sampe sugih ngono piye? Medite kliwat. Nek nek mau waktu arep cewek ngono bayar bakso gawe dompete keri. Sing bayar sing wedok. Wong itu kok? Lah iya, lanangan ora ragat. Piye? Piye? Bonusan. Apa? Wong pusat. Ya wis asikmu lah. Lho nek aku ngene iki rada gagah, aku senajan ora paling dhuwit ngono metu karo bojoku ya tanduk omah, tanduk aku ya ngono. Raketan kok keri-keri ninggal KTP. Lanang kudu gagah ngono kuwi ora kaya yangmu ngono kuwi. Gayane ganti knalpot, gayane ganti pelem, motor herek sadeling nglurut. Dijak rapi minggrang, minggri ngungak-ungu, ngungak-ungu. Tuku rokok bae utilan. Bocah teko? Tinggal no saiki ora patek nyambut gawe ngopi obahe demak-demok malam Minggu lha kuwi jenenge garangan tambah ning gitar sik ana lho
enek-enek madamal alunia layak holu nabi makwilu enek bong suge-suge model ngeten-ngeten ini jerakan boy ngeten ini jadi ini ulang tahun ini yang nyeneng nih masyarakat ini ulang tahun ini yang ngejak ngaji masyarakat pejabat ini diundang gayeng kabeh solawatan bunga kabeh toko kabeh bahkan ngeten ini barokai sing dodol ini untuk rezeki kabeh ngeten ini kan yura seraka ini sing jenenge ailayam na'una min ikto isra'il mimma atohumullahu ta'ala walayam na'unal wajib alaihim. Jadi yo pancen noweh nih jatai limang nih mewong liyo. Dia melakukan hak-haknya dengan benar sebagai orang kaya. Lah nek wong sugih kok belum ngeten niki, insya Allah agama niki yo tegak, dunia niki yo adem ayem. Alhamdulillah karyawan njenengan pinten Pak Haji? Sekitar 700 karyawan, alhamdulillah. Lah ngene-ngene cara pancen wong serakah ngono ya wis dia njenenge antum-antum iki. Wis pilih digekne apa jenenge? Mesin ae wis mending mek guru wong loro ngono ae cukup. Tapi krana mikir, wah iki kudu nyambut gawe. Krana ya nek jagane yange wis ora patek ngragati. Bingung nggih tuku skincare apa? Lah ngono kuwi. Terus sing nomor loro agama iki iso ayem, negara iki iso ayem, sing nomor loro adalah wama dal ulama'u yakmaluna bima alimu. Selama para ulama niku mengamalkan ilmunya, kiai-kiai iki gelem turun bawah ngulang wong-wong ngeten iki. Ora pandang bulu, arep kuwi garangan lanang, arep kuwi garangan wati, kok kuwi pengin ngaji diulang tenanan. Orang beda-beda ini kasta arpuin di duwe orang duwe-duwe diulang tenan. Jadi sing pertama apa? Pokok wong sugih kuwi gelem loman benar-benar melakukan haknya sebagai orang kaya mau mengayomi orang yang di bawahnya. Mari kuwi sing nomor loro apa? Ulama-ulama ini gelem gati ngulang panjenengan-panjenengan jadi yo turun bawah gelem dongak nih panjenengan-panjenengan wong sing rung ngerti piye amrih gen ngerti digekne kegiatan apa. Lah ketika ulama-ulama niku wis gelem ngoten niku aja sampe jenengan cetok ulama malah ulama dijak bisnis rokok pun ngetene Gus jenengan amrih lancare niki jenengan nyeles mawon bar dunya wis morat marit semisal Pak Haji Latif ngeten iki dilalah otak-otak bisnis Gus ngeten mawon jenengan kulo sawang miskin jenengan iso numpak Alphard ya dadan kulo mawon wes niki jangan ketarane rekoso niki. Ngeten mawon Gus, jenengan nyeles mawon. Ketarane mengki nek sing nyeles jenengan mesti luaris. Karena obah titik mengki karo tawa-tawa, bakule ngejak foto, bakule ngejak foto. Wes niku mengki mesti laris Gus, yen dang sugih. Kok sampai kiai wes ngurusi dunia ngono kuwi walah bahaya. Mulane kaya aku ngene wis tugase ngaji ngene iki. Sing ngopen-ngopeni kok Pak Haji Latif karo masak ngene iki. Wis tugase kuwi panjenengan. Mari iki masah iki kudu ngenekne acara sing gedhe pisan ngono. Nek iso luwih kok iki yo wakil bupati yo. Sepurane yo to. Wah, eh. Oh, ngrapol sing uge seiso ayan. Cocok kok. Iki omong tok ora dhewe men bagus Mas Lek. Tak critakne bojoku, Mas, mulak dudu wakil bupati ganteng aku yo ngono. Bakno enek. Muga-muga pangkat temenar aku bojoku. Heeh. Penak lho wonge ora nganyelne wajahe. Penak lho, ora kemlelet lho, ya. Cocok ora? Cocok aku, dek ini pusat iki ya. Pusat, jelas pusat. Ya Allah, dadi ulama-ulama niku wau pancen merintah saking merintah dateng perkawis ingkang makruf, terus manten niku nyegah dateng perkawis ingkang mungkar. Kok enek ulama-ulama ngoten niku insyaallah bersatu karo ahliyae wong sing loman-loman niku wau insyaallah dunia ini ya ayam, agama ini ya ayam. Kalau ini bolak-balik rasan-rasan semenjak lo diundang acara Ibnu IPP Tenggalek ini lo semerep pejabatnya teko, kiai ini kabeh teko, pak aku ngeten terus toh, paling tentrem ini galek lo aku ngono lo kampanye ini ngginti lo, enggak, walaupun aku muni kuning gitar kok orang beda-beda nih, sing duwe acara Ibnu IPP pejabatnya teko, kapolresnya teko, dan ramile teko mari ini wakil bupati teko, terus toh pokok ngoten niku terus guntung-runtung bareng ngoten niku ning yo ragat aja mek tetok
Tuwek kotok barno boto patang sisi. Wangi teko Allah. Lah. Teko tok ora patek urun ngono lha wi jenenge gegentut ora mambu. Bakil kuwi. Mbak jekne wong bakil piye ngono kok tak jekne kok tenang ae wis to. Getun-getun ngundang aku. Sing nomor telu donya karo agama iki iso kenceng terus, toto terus. Lho nggih. Iso toto terus napa sing nomor telu? Wa madamal juhala'u. Wa madamal juhala'u. Layastakbiruna amma lam ya'lamu. Selama orang-orang yang bodoh kuwi pancen gelem nakoni kegoblokane. Wong sing pancen gak ngerti agama yo manut karo kiai, wong sing ra ngerti bisnis yo pancen gelem manut karo sing ngerti bisnis, wong sing ra ngerti pemerintahan yo ra sok pinter sok ngerti pemerintahan. Dadi kowe iki yo manut tenan. Nek pancen kowe ra ngerti kaya aku ngene iki semisal gak ngerti tata cara nata Trenggalek iki. Aku kok melok-melok sok ngerti. Kok ngeten Pak Wakil Bupati wayahe. Iki tata nang ngene. Padahal untuk kapasitasku, wis iki siap-siap ae. Amoh iki. Negara iki ambruk. Ora usah dijajah Inggris bar. Polisine tak warai, Pak Polisi. Tata nang ngene lho. Dadi nek iso lalu lintas ngene, iki sak jalur kabeh. Nek iso liwati ngene, liwat kene. Nek iso wong-wong iki salah liwat pendopo kono. Gini-gini, aku mah nuwoto ngatur. Nek pancen beliau-beliau pengen jauh nasihat dapatkan agama, jauh awal ide oke ayo. Nek kaya Pak Haji Latif ngerti pengusaha rokok, Alfi Putra, pengen jauh nasihat, Gus Niki Amaliyah kersane tambah lancar, nopo, bisa sehari. Tapi kok ilmu ini nyeles, takut aku, biyok malah bahaya. Solusiku ya wis dolen ning majelis kowe Pak Haji aku ya ngono. Bocah ora nuku kualat ngono ae. Akhire bar agama iki ya bar, donya iki ya bar. Mila ya wis. Mulane kula niku kerep matur uang sing paling ayem niku nderek dawuhipun kiai kula niku. Bayi Munik niku kiai kula raiipun Gusmi niku nek dawuh. Kowe nek pengen uripmu ayem tentrem, nikmati saja bagianmu masing-masing. Karena setiap manusia itu memiliki bagiannya masing-masing. Nek kowe iki kok ora ngerti apa-apa, aja sampe layastakbiruna. Kowe aja sampe gumedhe. Lah wong sakniki kan gayane kemlelet sok ngerti. Contoh iki tak contoh nih. Dilalah Pak Haji Alfi iki mang, Pak Haji Latif iki mang pas rodok mumet ngurusi cukai, ngurusi apa. Dilalah rodok kelindran. Iki sahabat-sahabat karyawan iki ra patek entuk sangu, bonuse rada kelendran. Didelok komprengese ketoke tau. Nah. Dilalah rada kelendran. Iki cacahe padha ora ngerti, bisnis ora ngerti kowe. Urung-urung wis lumpuh wong limo, rasan-rasan. Lah iya lho bos, sing pada mriyan enak apa tae. Medhuni mobil, Alfi ke yo statuse ngopa-ngopi ae. Wes kowe macak pinter. Lah yo pabrik sampeyan gedine ngene-ngene-ngene padahal kena corona iki beh ngurusi cukai ora lereng. Dilarang wakil bupati yo ngono mumet ora umum. Napa Trenggalek niki dilarang nek problem apa? Kowe ngono lho. Ya Allah, dalan desa bolong titik. Wakil bupatine turu wes sah. Jane ning ndi wong iki? Dadi nek gedang ambruk kowe nyalahne wakil bupati. Wet kambil ambruk ngelakang dalan ya nyalani bupati. Dilalah kersane ngalah enek mak-mak. Ratinge ngiri menggo nganan keterak kronton. Niki Pak Wakapolres, napa Kapolres? Pak Wakap, Pak Kapol, Pak Wakapolres namine Pak Sunardi. Pak Sunardi lho dilalah kenal gara-gara acara iki. Mak-mak iki mau keterak kronton ya nyalani Wakapolres. Jadi Pak Nardi ning ndi to? Kok wonge ra teko? Jadi uang ini saat ini uang yang macak pinter menunggui. Contoh bagaimana usah kata-kata kados kula piambak ini. Kula ini dino-dino ini dihujat krono nek awan gampang gagal ini pengajian. Padahal kula ini jam 3 munggah. Aku selembuk terus melumpuk nih dokter sa Indonesia aku. Ini cek pengobatan, lu tenangan cek pengobatan. Sampai Pak Dir, direktur dokter SK ini aku melok ngobati kula. Bantina lek. Jadi kula ini di atas jam 3 malam. Ini asam lambung kulo munggah. Isuk niki ngejak watuk, guru panas, duduk panas. Wis jilini. Dijak kulon bojone wis upse. Loh. Lho kene duwe kok beda karo awakmu. Lah akhire wis
Rujuk lu ampe bingung, dikei banyu anget bingung. Tuh, jikok nih susu etawa bingung. Jikok nih susu dewi bingung. Wes ora kenek kandhani. Akhire namung sabar tak ngerti nggih Pak Kapolres. Namung sabar wis dinteni. Akhire namung kula damel ilang. Akhire jadwal kula sing isuk niku kabeh gagal. Mbuh kuwi ning SDNO, mbuh kuwi ning acara syukuran haji batal kabeh. Uang saya enak-enak ngelek-ngelek kula. Wah, kok ngene Gusti Dan iki ya Allah ngene. Akhire padahal sak niki kula niku nek diundang wong krana awak kula cita-cita ngeten tahap penyembuhan. Nek isuk kowe aja mundang aku liyane. Wong kok maksa wae. Pun aku ora teko pun kok sehat-sehat. Lah ngene iki lho. Dadi ngomongke bareng kok ora teko geger. Lah niki wong sak niki akhire bareng kok cakuk warung kopi wah pancen Gusti Dan nek diundang wong-wong biasa ora gelem, pun nek rokok ngono ya gelem. Wah, kita wong sing ngrasani saiki ya ndelok. Wah. Dadi ngoten niku awake dhewe niku kadang gak ngerti. Kerepotane uang, padahal uang kuwi duwe nikmat dhewe-dhewe, uang kuwi duwe coba dhewe-dhewe. Ngeten iki roh masalah karo bupati mek prenges-prenges. Bapake bupati penak ya ngene. Ora ngerti ya kadang mumet ngono sirah bleki bataku pitu. Lho nggih, ronor ini, wong wolu mati tambahi. Mumet ronor ini uang obat iki ya sumbangan. Cetuk uang takmir musala, uang takmir madrasah, titip proposal. Orang dicair nih ngamuk. Terus ngono iki. Pak Kapolres ya ngono, titik-titik, titik. Wong gesi men urusane Kapolres. Wis sembarang ngalir. Pak Kapolres itu mesti pun pindah. Kok dereng nggih? Izin. Kok ndi panggil kula nggih? Kula kan dolan teng griya kula. Pindah ben lancar. Arep pindah ning Mabes Kapolres. Lho ngeten niku ya aja dilok nek Pak Kapolres ora teko. Berarti wong ngopi-ngopi mesti duwe keripatan liya. Bupati ora teko mesti duwe keripatan liya. Mulane niku sing nomor 3, nek pengen agama iki ayem terus mari donya iki tentrem adalah wa madama ya Allah. Wa madama juhala'u la yastakbiruna amma lam ya'lamu. Jadi uang kuwi man pancen ngerteni nek dhewe ora mampu ning babakanku kuwi. Contoh kaya karyawan-karyawan ngeten iki, dhewe pahami nglinting. Kowe neko-neko babakan apa sak liyane nglinting iki, Mas? Packing. Dadi lah pahammu babakan nglinting. Packing kuwi kleru, wae sak prek sak pak isine 12 lho kok isi 20 bangkrut no bosmu. Ya ora? Karena kowe gak paham, nek gak paham kuwi wani ya ta? Takok, ngoten lho. Lah sak niki sing gare gonjang ganjing kuwi akeh wong ra ngerti seolah-olah kaya ngerti.